Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Wah, kali ini sudah sampai di markas besar Pickway. Totalan, dulur. Iki totalan malah tambah guyu kabeh. Langsung rombok. Apa? Jenenge Sondre Ngalin yo. Wani sangit. Langsung bu, langsung digrendoi, lur, mati langsung digrendoi iki ya. Gak doyan we. Baute ora kena coplok, lur. Keren to langsung sama Pak Juragan. Ini yang tewas BNC TBW. Kayak iki, kabeh TBW to. Sing tewas ya. Nak tuku TBW wis. Jarene. Bayu. Mambu buduan, Lur. Iki duran iki. Wah, panas. Mambu kulkas, Lur. Bayu. Cangit-cangit, Lur, langsung. Muni 10 box ya berarti ya ini ya. Muni 10 box, Lur. Iki sisan, podo. Duh, iki baute kok wis ilang kabeh. Omah dicaplok iya. Bersama tim ngobus iki wis. Entek pirang ta, Pak? Hah? Ojo ditakokno pirang ta, Pak? Takonno Pak Eko. Entek pirang ta, Pak Eko? Cayae. Telung pres lebih papat. Telung pres lebih papat. Wah, iya kalau tim ngobus lagi. Itu nggale iki. Enggak apa-apane lho. Cangkem-cangkem tumang iki cangkem-cangkem bludukan iki ya. Sepure tok awe nematur pitung. Iya, pokoke papat iki sing banter wae iki. Oh, eman-eman, Lur. Eman-eman anu iki pikire apa yo iki? Ora mati ya sini iki. Pikire kobong, Lur. Lah, ora mati ya sini. Ora mati iki. Enggak urip. Cuma gak muni ngono iki mau lho. Iki cuma gak muni. Mode silent. Iki kolore kap benang masih juga aman, Lur. Apa ini ber? Sepul iki ya. Iya, tahu seluan ini ber. BGW iki jenenge BGW Son. Tim ngobus iki, Lur. Tewas luru rong box. Langsung 150 tani satu. Tak juta yo. Ora ente oleh wis iki. Penting senang. Penting senang. Oke. Sing lainnya aman gak ro, tarai gurung diceki yo. Lebu kabeh. RT ini ya nih, RT ini tok diceki mah yo. RT ini durung dicek. Insyaallah lillahi taala aman, Pak. Aman. Aman. Twitter aman, Pak, kira-kira. Aman yo. Sudah nyampe. Ngeceki RT mari ini. Iki sekarang ngeceki RT, Lur. Pak RT dicek. Ora bisa meneh iki. Apa iki, Pak? Lewat kaca-kaca iki. Oleh dikek arek-arek iki, Pak. Ngampung. Lho, sampeyan ngampung. Aku videone ngampung arek iki. Sili-sili ae, mun tak unekno kabeh iki, Lur. Dan siji. Waduh, dikek sing kopi rek iki, positif wis. Ora. Oh, dikek gedang, kayak gedang kelodok ya. Ini anti kopi rek ini. Ngoso. Di Jereva, tapi kok muter wifi ku, Lur. Tak api. Wes sing dolutan ya. Iya, lek ngono iku wes tak api. Iku nur dhewe wes. Aja digetno, Pak, budek. This one. Of my perform. DJ Rizki. Mun ngene iki kake. Muni ono cese muni. Dan tanu rolasane. Ini cici. Ini sudah dibuka bisa nggak? Loh. Oh iya. Oh, hacky muni kok. Hacky kok tes. Cari rolasane iki.
muni kok tapi kok. Mbo sing LS sing Dik Tara yo. Mbo nak ro wis. Medo wak. Kuwe di 15 kok ning celak celak jalan. Aman. Pak RT aman. Anur. RT ku RT ini ndak pati ngoyok muni ne pancene kok. Ombo tarai sing dikejer tarai. Ah, ngene kuwi. Mantep njlak tahu. Ndak tahu ndak tahu. 800 iku ndak tahu ngombol. Ngombol iku telu berarti kan. Oh, ngene berarti kakehan. Wis, ndak jenenge adrenalin, memacu adrenalin ngono kan yo. Lek sampai tadi lur. Terus pikir papat jempol 200 sekian, 200 sekian. Sambat, sambat dong ya. Nanti dijual itu ya lur, semuanya masih ori, cuma 10-nya aja yang pernah. Cuma 10 ulang gitu. Nah, 10 ulang. Semuanya ori, sama 10 ulang. Baik, sing 10 ulang papat. Paret mati situ. Paretnya mati, hiji. Matinya udah mati. Apa, murup tok? Urip tok aja. Paretnya urip tok, anu settingannya balik nih, lampu nih. Wah, wis aku tak lanjut cilur noto iki lur. Oke lur. Wong-wong protol-protol terus kari ngedukne jenset. Iko. Lah, iki. Iki sabene wis sepulan iki lur. Iki wis enek tulis-tulisane iki wis sepulan. Yo, iya Pak yo. Sepul ulang lho iki wis enek tulisane. Nani sampe yo. Sepul ulang iki sepulan nek. Oh ngawi iki. Heh, sampeyan sebentar. Waduh ya, Pak. Mrotol iki kok. Lho nek kene penek iki lho. Ora karek-karek jero iki, Pak. Panah bane krik-krik krik-krik. Krutuk-krutuk. Oh, panah semburat iki kok. Paling yo anune kawate. Mbak kena dipenek. Kok padha kesrak-kesrut ae wong-wong ngosek perong bengi ngono ning ngantang. Banget lah iki, Wet. Oleh iki anune, Pak. Iya, Pak. Iki ini kurang gede. Nih, kurang gede. Paham. Iki membat kok iki. Yo. Iki membat iki lur. Wis. Wayahe ganti DSKB Pak iki Pak yo. Iki pisan iki. Ora iku membat kok sian. Ori Pak. Oh gak sepulan iku. Sepul ulang. Iki nek tulisane kok. Iya. Ngawi iki kok sing ngene. Ya speaker. Heeh. Sepul ulang. Apa ini? Bae pedot jero. Tapi sik mancut-mancut. Iki sik wingi iki balik. Sik tas anu mari. Langsung dikejer nono wis. Tapi koyo iki ta. Ora mungkin ana sing dhuwur sing anu lepas. Kawate. Wis iki sik nyoplok ilur iki. Wis totalan iki pokoke wis. Totalan 4 speaker. Ya apa Cak Sepet? Masuk. 4 speaker Cak Sepet. Tuku neh wis, langsung tuku neh wis esuk wis, dipesen. Langsung dipesenke wis. Are-are ndak bisa dibayar jarene wis. Enggak usah, bayarane ora genyepul. Genyepul. Masuk kowe mangan. Ya. Oke, mangan bojone ya. Yo, pokoke ngek mangan bojone. Aduh. Cangel iki golongane kelas balap tok iki wis, gak musuh wis. Oleh sendernalin lur. Jauh bae. Pedhot yo disepulne lur, ngono. Iki gak ro yo mulai kapan anune iki? Gak membat blas. Matine kira-kira mulai kapan, Pak? Mulai tutup ndi? Krasane. Hadi sik ning dhuwur ya, ya. Kan pejepet-pejeran ngono, apa nonton. Delos nih ae lur, padahal sih ado nang finish. 100. Langsung totalan TBW ini ndak kuat wis. Tak ganteni aku piroan wis ayo wis. 2000-an aku wis. Yo. Tekat-tekatan iki yo. Papat loro. Nah yo, papat loro, 2000 loro. Oh iya wis tekat-tekatan iki lur. Sito tak 200. 2000 loro wis. Ndak usah anu, langsung tak goceng mari. Iki kok ndek yo, Pak. Wes oke. Okay. Untuk sekelas infonya
di markas Bigway kayak ngene iki mau rek. Wis bareng tim ngobus. Jadi apabila ada salah kata, saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jangan lupa subrek lho. Siapa? Yo tim ngobus. Dari pasukan teng. Ojo wis. Ngobus. Teng ngobus ae saiki. Nek matek ngene iki ngobus bae kowe. Rokok yo ngobus. Yo rokok entek telung pres. Ora umum. Wis lho pamitan lho. Wis aku mau wis pamitan lho, malah pamit maneh. Oke wis. Ayo pancing pamitan wis. Pokoke sing penting iku nomor 1 di salon iku nyepul. Oh iya. Aja lali nyepul kowe ngono wis. Oke, cukup sekian dari saya dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.